Ya ya, yang mangkono maturo marang ibu mulai dhisik. Inggih, kula badhe matur Kanjeng Prabu. Grosowan ing asanipun Ibu Niro nenggih Dewi Herodias. Pranyata Dewi Herodias awit saking gentinging maneh manah dumateng Sang Yohanes. Mila sigra dawuh supados Salome matur ing asanipun Prabu Herodes bilih Salome kedah nyuwun mestakanipun Yohanes Pembaptis minangka bebingah. Mangkono Sang Salome sigra merpeki Kang Rama satemah atur pangsulan. Salome, kepriye? Kowe wis matur marang ibumu. Paman Prabu, kepiye Salome? Kula badhe matur. Ingkang dados bebingah mangke. Ya matur Salome. Paman Prabu. Kula nyuwun supados Paman Prabu maringi kula mestakanipun Yohanes Pembaptis. Herodes Antipas dupi midhangen panunggutipun Dewi Salome mak perempet putet buayane dupi menggalih kepriye anggone merjaya Yohanes Pembaptis. Nanging piye piye wae Prabu Herodes Antipas wis kadung janji tur yo lingsem yen to kasebat dening para tamu minangka raja kang mencla-mencle. Kanthi gemeter Prabu Herodes Antipas yo nimbali nayangane nedya paring dawuh, nayaka mrene nayaka inggih Sang Prabu. Kowe ngerti Yohanes Pembaptis sing lagi ana pakunjaran kae. Inggih Sang Prabu Herodes. Sedaya tiyang mriku ngertos sinten Yohanes Pembaptis. Kados pundi to sinuwun kowe tak utus? Kados pundi? Saiki uga tigasen janggane Yohanes Pembaptis. Sirahe wadah ana baki.
gawanan mereme. Lan sirah Yohanes aturno marang Dewi Salome minangka bebungah yaiku bebendu kanggo Yohanes. Malah Gusti Yesus kuwi paring pangalaman